Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan opo jenengan kok jawabnya kaya ngono? Oh melu kula. Jenengan nyuwune salame ndek napa dawa? Kalau hukum asalnya panjangnya cuma satu alif dua harokat. Wabarakatuh. Kulo panjangkan. Kenapa? Biar semuanya menjawab. Soalnya kulo tingali saking mriki tasik kathah sing sibuk gawe status. Nggih mboten napa-napa. Tradisi memang sudah berubah. Zaman sudah berkembang. Saiki nak budal pengajiannya ora pati penting, sing penting gawe. Budal solawatannya ora pati penting, sing penting gawe. Budal ziarahnya ora pati penting, sing penting gawe. Niku teng pundi-pundi kok, di mana-mana. Tapi sederenge mengke kula ulangi melih salame sedaya jawab nggih. Sederenge kula ulangi melih salame, kula nderek tanglet rumiyin. Tiyang daerah mriki biasane nak pengajian diluk napa suwe? Oh, suwe nggih. Biasane nak pengajian jam ya menten ngoten niku buyare jam pinten? Mboten maksudnya penceramah mereka biasanya nak ceramah nggih berjam-jam ngoten niku. Ora ndomble lambene. Ya wis ora apa-apa. Nek pancen tradisine tenggene mriku kados ngoten lho nggih. Terus kula nderek tanglet malih. Penceramah mereka biasanya nak ceramah ngoten niku ngadeg napa lungguh? Dijawab sing kompak, lungguh napa ngadeg? Nggih. Terus ndelek tanglet malih. Tradisi tiyang mriki pancene biasane mejane kosongan ngenten iki nggih. Mboten maksudnya niku mejane mek gawe pacangan tok ngoten nggih. Boten kula boten nyuwun. Boten. Saya aja halah-halah. Boten saestu kula boten nyuwun. Boten nyuwun blas. Oke kula nderek salam sepindah malih. Sedaya jawab nggih. Kagem adik-adik atau mas-mas yang di pojok sing dolenan raser merah. Jangan diarahkan ke sini nggih, menyakiti mata orang lain. Insyaallah repot-repot mawon. Kula mboten ngefoto. Lho ngapunten sakit mata nyampe mata. Ujung mriko. Kula
kula mboten ngefoto, ngecek produknya sinten. Loh, saestu. Kula nderek salam sepindah malih. Dados ngeten. Ngucap salam niku hukume sunnah, tapi jawab salam hukume wajib. Kula ngucap salam tenggene jenengan, kula angsal ganjaran. Jenengan mboten jawab salame kula, dosa napa mboten? Sing jawab salam kula dongakne saged ziarah Mekah Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih, tapi sebelum itu kula cek semangate rumiyin nek pancen jenengan kuwate suwe. Ngoten nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Sekedap Mas, sekedap. Mungkin tak delok sing jawab shallu alaih mek mriki tok. Sing ngarep tok niki shallu alaih, sing buri dewe. Nak basa mriki dewe napa? Hah? Ngompeng. Ngompleh. Ki tenanan basane ngono kuwi. Ya wis, aja ngompleh. Niku alus napa kasar? Oh, kasar. Nah aluse napa? Dombleh, astagfirullah. Oke, jawabannya shallu alaih. Ngaten nggih? Sebentar. Tak bagi dulu jadi beberapa bagian. Mriki napa? Tamu undangan. Nggih, melu nggih. Niki regu A. Niki regu B. Mriko regu C. Bapak-bapak ilo ngadeg kaya ngono. Tak delok ya Allah wong lanang kene cek kuru-kurune. Cobi, regu A. Shallu alaih. Alah lemes. Ki padahal lo nggo kursi lo. Ayo sing delosoran. Ayo. Regu B. Regu B. Ayo melu kabeh. Ya regu B. Shallu alaih. Nah, mantep iki, tepuk tangan. Ayo, regu C sing kuru-kuru. Shallu alaih. Ya, ora usah dipaksa. Gak apa-apa, ora apa-apa. Alhamdulillah, luar biasa. Shallu alaih we. Oke, jawab shallu alaih sedaya nggih. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana. Ad-dinu wal adlu lana wal kullu ya Allah al-Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula
wala quwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Tempur. Oh, candi. Sanes Tempuran. Oh, desane desa candi. Desa candi dusun. Oh, dusune dusun candi. Desane cek akeh. Dusune candi, desa Wringinanom, kecamatan, provinsi, negara saged ya wis ero Kabupaten Magelang. Mas, tambahi malih nggih. Maneh cek gak kaya kula. Cek kuat suwe. Wong njaluke suwe soalnya. Soalnya kula nek nyepeng mi kan ngeten. Engko nek cedhek lipstik kula nemplek kabeh ning kene. Ingkang kawula mboten napa-napa nih. Ingkang kawula hormati segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, Abah Kiai Haji Kalimi selaku pengasuh Pondok Pesantren Ar-Rasyidin. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Dahrum. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Muhajir. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Tempuran, Bapak Kapolsek dan Ramil ingkang tumut hadir. Ingkang kawula hormati Bapak Mujamil selaku Pak Kades tumut hadir nggih. Tumut. Oh pundi? Bu Kades sing pundi? Oh menika. Alhamdulillah. Murah senyum. Ora metenteng ae kaya sebelah kono. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Wringinanom, Bapak Mujamil. Ingkang kawula hormati EPHI. Napa niku? IPHI niku napa? Ikatan Pelajar sing genah po. Napa? Oh, Ikatan Haji Indonesia. IPHI Tempuran. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Candi, Bapak Siswanto beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati sedaya ingkang tumut hadir ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi sing sakit-sakit karena kula yakin dalu menika sing hadir tenggene mriki ora kok sehat kabeh. Asline ana sing sikile pegelinu, asline ana sing sirahe ngelu, asline ana sing awake adem panas saking kepengine tumut budal dipeksa berangkat. Mugi-mugi penyakit-penyakit ilang kabeh. Sing pegelinu ilang linune, sing sirahe ngelu ilang ngelune, sing lara mata ilang mata. Sing lara mata ilang lara matane. Amin Allahumma. Meriki Magelang meriki ngapak napa mboten? Mboten nggih. Nak kula ndamel basane kula kados ngeten kekasaran napa mboten? Nak basa Magelang niku alus napa kasar? Alus. Ngapunten bek menawa mangke wonten basane kula sing mboten sami kalih mriki
Bek menawa wonten basane kula sing kasar, kawula nyuwun agungipun pangapunten teng awal. Nggih. Oke. Panitia atau Sohibul Hajah nek kepengin penceramah sing basane halus monggo ngundang saking bangsa halus mawon. Sohibul Hajah tak lupa sekeluarga nggih menika Ibu Hajah Siti Kalimah. Ibu Hajah Siti Kalimah niki garwanipun almarhum Bapak Haji Mabrur. Nggih, niki Ibu Hajah, nggih. Mesem nggih. Dados kathah tiyang niku mboten saged ngucap alhamdulillah karena memang tidak terbiasa. Orang ngerti oleh nikmate Gusti Allah niki sak pirang-pirang. Ana ula ya tetep alhamdulillah. Ulae kepengin melu ngaji. Seringkali orang itu kufur. Kufur niku napa? Kufur itu tidak bersyukur. Menganggap urip niki kaya urip gak ono penake blas. Urip niki kaya ora ono enake blas. Sing enak niku wong sing duwe duit, sing enak niku wong sing sugih. Sing enak niku wong sing omahe gedhe, ngapunten, padahal wong sing uripe paling enak niku wong sing pinter bersyukur. Soalnya napa? Jenengan nek fokus nanggone uripe wong liya, jenengan tidak akan menemukan kebahagiaan. Soalnya napa? Enak niku sawang si nawa. Gek ngapunten nek jenengan fokus nanggone uripe wong liya, uripe jenengan kaya-kaya gak penak. Apalagi sekarang ada yang namanya standar TikTok. Wong sukses iku kudu sing kaya ngene. Umur sekian iku kudu duwe iki, ora karu-karuan standare. Padahal kesuksesan orang-orang niku masing-masing cubone dhewe-dhewe. Nek jenengan fokus nanggone uripe wong liya, susah. Contoh, jenengan gadah griya api. Kok dadak pinggire jenengan luwih apik. Pole ketok. Ora paham basane. Ngene. Jenengan gadah griya, mboten paham basane nggih? Mboten. Jenengan gadah griya sae. Apik. Kok dadak jenengan delok pinggire omahe jenengan, dadak luwih apik timbang omahe jenengan. Malean itu pole itu apa ya? Apa ya? Basa Jawane niku. Malean apa ya? Akhire malih. Nak basa mriki malih napa? Akhirnya wae lah. Jenengan gadah griya api. Lah terus dadakne pinggire omahe luwih apik. Akhirnya jenengan delok omahe dhewe ketok elek. Lah iki berarti lagi paham. Berarti jenengan ora paham basane kula. Mboten napa-napa. Nek mboten paham jenengan tanglet apa iku ngoten nggih. Soale napa? Jenengan fokus tenggene omahe wong niku wau. Apike omahe wong liya niku wau. Andaikan jenengan tidak fokus ke rumahe wong liya, jenengan fokus nanggone omahe dhewe. Alhamdulillah ya, omahku iki apik. Ora katik noleh-noleh liyane. Sami kaya wong, ana wong ayu kok dumadaan pinggire luwih ayu. Malean ketok elek. Makanya jenengan nek dolek jajaran sing elek-elek ae. Niku nek kageme wong sing fokus nanggone awake dhewe, ora katik minggir liyane, fokus nanggone awake. Lah bagi ibu-ibu sing lemu, nek kepengin ketok kuru, carane jejer karo wong sing luwih lemu. Wong enak niku sawang sinawang kok. Jenengan nyawang nikmate tangga kaya-kaya enak. Tangga ningali jenengan nggih kaya-kaya enak. Jenengan ningali kula ngeten iki, enak napa mboten? Enak, kari nyekel mik ngoten nggih. Ngapunten nyun sewu, jenengan ningali kula enak. Kula ningali jenengan enak. Lah iya wong kene iki cek lemu-lemune. Kira-kira duwe utang napa mboten? Tapi kan kula mboten semerap, ora ketara, tidak
Ya ora ketara. Ngeten Bu, meskipun basane jenengan mboten ngapa, niku tetep ana bedane kalih basane kula. Krasa napa mboten? Krasa nggih. Nah, soalnya bedane Magelang kalih Surabaya niku bahasanya itu di logatnya. Nek Magelang iku basane kasar, nek Surabaya niku alus. Ngen kula. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nek jenengan ningali uripe wong liya tidak fokus ke hidupnya sendiri, jenengan tidak akan menemukan kebahagiaan. Akeh wong soge, duwite akeh, omahe gede, tapi dia tidak bahagia. Kenapa? Karena merasa kurang. Sing didelok wong sing luwe terus, sing lebih, yang lebih, ana sing lebih ngene, ana sing lebih ngono. Ngoten. Ana wong ra duwe duit, tapi guyu. Hati senang walaupun tak punya. Ini jamaah apa ya? Makanya jangan lupa lisan terus ucapkan alhamdulillah. Apalagi pada malam hari ini kula jenengan gadah nikmat sing paling gede. Nikmat napa niku? Nikmat iman lan Islam. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong dorong. Loh, ana sing kiamat, ana sing sekarat, ana sing durung, oh telat. Nah, iku sebelah kono ngowot tok. Apa mau ngople. Ayo milih pundi, sekarat, kiamat, napa telat? Telat. Ojo ditunda pompong dorong. Ninggal perintah seneng maksiat. Titeni burine at. Bakal susah donya Mula ngaji ayo semangat, ibadah rikat maksiate. Minggat. Sopo ngomong kumat iku. Ibadah rikat maksiate minggat. Maka jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu. Sampun kenal kalih kula napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Kenal teng pundi? Alhamdulillah, nggih. Berarti biasanya ningali kula tenggene HP nggih. Nggih. Pancene wong nek biasa ningali teng HP terus ketemu asline pancen rada kaget. Nggih Bu nggih. Napa? Oh cantik, berarti jenengan wong apik, Bu. Soale napa wong nek biasane kepanggih kula sing diomongno pertama kali uduk cantik. Napa? Lah kok cilik. Mesti kaya ngono. Nggih. Dados mengke ngapunten khusus bukan khusus malam hari ini. Jadi kula niku wonten sholawat nek jenengan sampun nate ningali kula teng YouTube, HP atau di tempat lain sebagainya pernah ngaji kali kula pasti semerap wonten sholawat sing pasti kula baca. Pasti kula waos. Entah di depan, entah di tengah atau di akhir wis pasti kula baca, tapi khusus sholawat niki kula mboten diiringi kalih sinten-sinten. Mboten dibagingi kalih sinten-sinten, tidak diiringi oleh iringan musik apapun. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, mangke kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawate asmane grup sholawat napa? Al-Asyiqin. Saking iya Magelang. Nggih. Dados mangke untuk sholawat-sholawat selanjutnya mangke kula diiringi
Tapi khusus sholawat niki sedaya sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Mugi-mugi sing khidmat kula dongakne sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Moga salatullah ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah tiyang mriki wajah-wajahe wong sugih kabeh. Kok ana sing durung sugih berarti wajah-wajah calon orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah napa kok mboten purun? Lah sedaya sing hadir mriki lak calon jenazah kabeh to nggih? Nggih. Tidak ada orang yang bisa lepas dari takdir mati. Sedaya sing hadir tenggene mriki pasti mati. Niku peraturan resmi saking Gusti Allah. Isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale regu A mati, regu B mati, regu C kula keri-keri. Apa? Urung rabi. Ora promosi, woro-woro. Sedaya sing hadir mriki pasti mati. Tidak ada orang yang bisa lepas dari takdir mati. Gek ngapunten Bu, wong mati niku gak butuh napa-napa selain donga. Anane ana haul niku minta doa. Donga. Doa. Jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa. Wong mati orang nggawa donya.
Duit sing jenengan kumpulne tenggene donya ora digawa mati. Ngapunten, duit ora digawa mati, bukan berarti kula jenengan ora oleh kerja ning gone donya, tetep kedah kerja. Soale napa? Niku bentuk ibadah. Kerja niku bentuk ibadah. Kadang ana wong salah sangka. Ibadah niku kaya-kaya sembayang, kaya-kaya ngaji, kaya-kaya poso. Bener. Tapi ibadah niku wonten kalih. Wonten napa niku? Ibadah mahdhah kali ibadah ghairu mahdhah. Ibadah mahdhah itu apa? Ibadah mahdhah itu ibadah kados sembayang, poso, ngoten niku. Nek ibadah ghairu mahdhah niku segala aktivitas yang diniatkan untuk beribadah. Contoh, jenengan wau budal meriki niat ngaji apa niat nyawang? Niat ngaji apa niat nyawang? Nek budal dalu menika jenengan niate niat ngaji, niate niat apik, niate niat ibadah. Kenapa? Pados ngeten iki kan transfer keapian. Kula berharap keapian saking jenengan. Jenengan nggih mugi-mugi angsal keapian saking kula masih omong saitik. Lagi jenengan budal tenggene griya terus meriki apa maneh budale melampah melaku budal ngaji sak jangkahan ganjarane sak jangkahan jenengan dibangun no omah gedong nanggone swarga. Nek rong jangkahan berarti omahe ana pira? Loro. Nek telung jangkahan berarti omahe ana pira? Telu. Meskipun nang kene mengko ujug-ujuge turu. Apa maneh turune sampai ngiler. Iku omahe tambah gedonge luar biasa, gedong dong dong. Napa malih tenggene mriki meskipun mung sak dilu julu suka saatan fitalabil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgone jenengan sesaat tenggene mriki, mung sediluk tenggene mriki, ganjarane kaya wong sembayang 1000 rakaat. Jenengan nate napa mboten salat 1000 rakaat? Dereng. Dicoba nggih? Dicoba. Mungkin mantuk saking mriki dicoba. Insyaallah kula jamin legrek sikile jenengan. Nggih mugi-mugi sedaya angsal kaapian kabeh. Amin Allahumma. Mangkane niate ditata sing sae. Nah acara haul kados ngeten, sing pertama niat napa? Niat mendoakan. Yang kedua, niat nopo? Damel pepeling kula jenengan. Pepeling itu pengingat kula jenengan nek kula jenengan niki wis pasti mati. Jenengan kerja ujug-ujuge nggih mati. Tapi kerja tetep karena kerja niku ibadah ghairu mahdhah. Tapi dunya ora digawa mati. Maksudnya nopo? Kerja sing kathah, kerja sing sregep, rezekine kathah mengke damel sedekah. Masjid tenggene mriki teng pundi? Nduding, tangane nduding. Masjid tenggene mriki pundi? Pundi? Oh teng mriko. Biasane jamaah teng masjid biasane sepi napa rame? Sepi napa rame? Ayo dijawab sing kompak. Biasane masjidnya sepi napa rame? Ana sing muni sepi. Lah masjidnya wong Islam sakniki kan bangunane gede-gede magrong-magrong apik-apik. Tapi sepi ora ana jamaahe. Katik sing ngandan tuwek. Allahu Akbar. Ngono iku ora mek sing ngandan tok sing tuwek, sing ngandan tuwek, sing pujian tuwek, jamaahe sing komat marbote. Lah sing nom-nom teng pundi? Sing nom-nom isu awan bengi sing dicekel HP. Lah acara kaya ngene damel pengingat kula jenengan nek sedaya niku bakal ditinggal, sedaya ke pasti mati. Omah gedhe magrong pinggir embong, tandurane lombok lan terong. Sing metik udele bodong, bojo ayu moblong-moblong mirip sundel, ditinggal mati dipek. Ora ana sing digawa mati, sedaya ke pasti mati. Mangkane ayo golek-golek keapian dadi wong apik ben sangu mati kathah. Ben akeh sing digawe sangu mati. Soale napa, Bu? Sing pantes dihauli
niku namung wong apik. Nek wong elek niku ora pantes diholi. Contoh. Haul ibu titik-titik. Pimpinan Jam'iyah Muslimah. Pantes napa mboten? Dijawab, pantes napa mboten? Haul ibu titik-titik. Pimpinan sholawat setiap hari Kamis. Pantes napa mboten? Pantes. Haul ibu titik-titik. Pimpinan Germo Mucikari. Pantes napa mboten? Sing pantes diholi niku namung wong apik. Ternyata Bu, wong sing diholi niku tiang-tiang sae sing beruntung gadah keturunan atau gadah garwa sing peduli. Soalnya napa? Akeh anak-anak ora peduli, wong tuane sedo ora dijalukno donga. Nak biasane wong Jawa ana tradisi 7 dinane. Terus 40, terus 100, terus dereng 1000. Sik balen. 7 dinane, terus 40, terus 100, terus pendak setahun, terus pendak 2 tahun, terus 1000, nah 1000 hari. Niku nek anak-anak ora peduli, ora kira dijalukno donga. Minimal Bu, lah putra putri kula niku mboten gadah yatra damel bancaan. Minimal didongakno sak keluarga. Iki 1000 dinane ibu. Niku nek anak-anake solih-solihah. Tapi nek anake ora apik, ora peduli. Bah wong tuane bah 7 dinane, bah 40 dinane, bah pendak setahune, anak ora peduli. Makanya pentingnya nggak ada putra putri ingkang solihah, solihah. Damel nopo, damel ban serep. Soalnya nopo Bu, sakniki akeh anak-anak niku ngawur kalih wong tuane kasar. Nek ngomong karo wong tuane bentak-bentak. Nak mriki bentak-bentak nopo basane? Nyentak-nyentak. Ngomong karo wong tuane niku bentak-bentak. Ngapunten, riyen niku malaikat Jibril nate membo-membo dadi menungso. Datang tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Nak wonten salam dijawab nggih? Niki sampun ngantuk napa dereng? Assalamualaikum. Ya Rasulullah, mata takum sa'ah. Wahai Rasulullah, kapan hari kiamat itu? Kanjeng Nabi jawab nopo? Loh, aku ya ora ngerti. Sing ngerti dino kiamat kapan, iku namung Gusti Allah. Terus malaikat Jibril tanglet malih. Wa ma asyratuha ya Rasulullah? Lalu apa tanda-tanda hari kiamat itu wahai Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, oh lek iki aku ngerti. Tanda-tandane dino kiamat iku salah sijine akeh anak dadi juragan, anak dadi bos, wong tua dadi babu. Sakniki wonten napa kathah? Anak dadi bos wonten napa kathah? Nek njaluk napa-napa kudu keturutan. Nek nyuwun napa-napa kudu keturutan. Nek nyuwun napa-napa kudu sakdet, saknyet. Nek ora dituruti, wong tua dicelatu ora karu-karuan. Semerap basa celatu. Celatu itu diilokno. Nek diilokno mriki diilokno napa diilokke? Napa? Diilokke. Nek Surabaya diilokno, nek mriki diilokke. Berarti nek Surabaya didudokno mriki dudokke. Berarti nek Surabaya ngonokno mriki ngono. Ora apa-apa, bedane ngono kuwi. Akeh anak dadi juragan, wong tuane dadi pembantu. Makane nek diangen-angen Bu, lari zaman sakniki kalih zaman biyen, zamane jenengan kan benten, nggih. Ana wong wedok lari zaman biyen, "Nak, awakmu rabiyo karo iko?" Nggih. "Awakmu rabiyo karo iko ya?" Nggih. Nek lari saniki, "Nduk, awakmu rabiyo karo iko ya?"
Ya mama, ma. Wis tanduk, Solikin iku areke api. Lho mriki wonten jenenge Solikin. Mboten, maksud kula duduk Solikin iki, Solikin luar angkasa. Wis tanduk, Solikin iku areke api. Areke ya penggaweane ning gone masjid, penggaweane ya ning gone musala, areke jamaah ya jangkep, pepek, salat ora tau ninggal, kerjane ya mapan, gajine ya wis apik, wis tanduk. Lho, berarti Solikin iku wonge apik ya, Bu? Iya, ya wis ibu ae rabi karo Solikin. Ayo, nggih napa mboten? Lare sakniki lho kaya ngono, nanggone wong tuane ora karo-karuan. Mosok ngapunten, kula nek angen-angen wong tuwa jaman biyen oleh anake loro niku lho ditangisi nggih Bu nggih. Anake loro ditangisi. Dok, berikan yang terbaik untuk anak saya, Dok. Dok, ayo Dok, ayo Dok. Nangisi anake loro. Pas anake wis gedhe, wong tuwa loro. Wong tuane watuk ae diseneni. Bu, ojo watuk, Bu. Lah nyapo? Ibu kok ora oleh watuk nyapo? Akeh kanca-kancaku isin nak basa mriki isin napa? Isin aku, akeh kanca-kancaku aja watuk. Lah piye diempet? Lah piye mosok watuk diempet? Ya wis mbok pikir, pokoke aja sampe rame iku nang ruang tamu akeh kanca-kancaku. Akhire watuke diempet. Ndukur diempet nisor pret. Ngono ku gara-gara anak kurang ajar nanggone wong tuwa. Naudzubillahi min. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki anak-anake soli-solihah kabeh. Amin Allahumma. Soale napa anak nek ora soli-solihah nyusahno wong tuane, bingungno wong tuane. Wonten salah setunggal cerita, kisah nyata ingkang boten saged kula sebutkan di mana daerahnya dan siapa namanya. Pokoknya ana setunggal cerita, ana wong wedok niku nembe sedo. Nak basa sedo mriki napa? Sedo. Sedo napa mati? Sedo. Ana wong niku nembe sedo. Wong wedok, ibu-ibu nembe sedo. Mantun ngoten, tetangganya ibu-ibu yang nembe sedo niki dadakno digentayangi kalih arwahnya ibu sing tembe mati niki wau. Diparani tenggene griyane. Mbak Yu. Mbak Yu. Lapa kok hihihi? Aku mati penasaran Mbak Yu. Mbak wes. Kok iso hihihi? Mbak Yu aku mati penasaran Mbak Yu. Mbak Yu niku diimpeni pertama kali. Terus setelah itu ibu niki moro nanggone. Moro itu moro semerap nggih. Kula kuwatir ana basa-basa sing ora ngerti jenengan sanjang. Nggih. Napa? Ngerti kabeh. Apane? Lah mau pole ora ngerti. Nggih, dados balik tenggene cerita. Ibuke sing digentayangi niki datang tenggene anake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, sampean duwe masalah kopo karo ibuke? Ibuke kok nekani aku ning gone ngipi. Coba diselesaino, beke ana masalah-masalah sing gorong mari. Jawabane anake napa? Mboten kok, mboten wonten napa-napa. Walah, ya wis. Akhire balik. Ibuke niki wau tanggane. Kok dadak digentayangi maneh? Mbak Yu. Mbak, kok iso persis iku lho. Mbak Yu. Aku ket mau durung ngombe Mbak Yu. Durung dibukakno Mbak Yu. Napa wau jarene? Wedine. Napa nek basane hantu mriki napa? Meti. Meketi. Memedi. Lho kan beda maneh basane.
Berarti jenengan mau ngilokne kula hantune ngombe ngono maksudnya. Aku mati penasaran Mbak Yu. Dibaleni malih, diparani malih tenggene puterane. Puterane ora gelem ngaku. Akhirnya nopo? Ora serantan, semrap serantan. Napa? Seronton. Serontol. Hah? Lah nggih serontol. Akhirnya nopo? Ibu-ibu sing digentayangi niki mau ora seronto. Diparani tenggene keluargane liyane, tenggene dulur-dulur liyane. Mbak, iki koyone ana sing gak beres iki. Aku diimpeni terus karo ibuke sampean. Coba sampean delok ana masalah apa ibu iki? Dimarekno masalahe. Akhirnya nopo? Keluarga berkumpul. Musyawarah. Setelah itu semuanya sepakat untuk melakukan otopsi. Tahu otopsi nggih? Otopsi niku gedang campur tepung digoreng. Niku jenenge gedang. Semua keluarga sepakat untuk melakukan otopsi. Akhirnya lapor tenggene polisi, dilakukan otopsi, tim forensik bekerja. Kuburan dibuka, bekerja, mantun ngoten dicek, ternyata ibu niki wau mati mergo diracun sing ngeracun anake. Anake dhewe lho sing ngeracun niku lho. Putrane piyambak. Lan apa? Kepengin donya warisan. Lah anak-anak sakniki niku lho, Bu. Ya Allah, nek kale wong tuane nek njaluk napa-napa cek tegone. Bu, HP. Ora duwe duit, HP. Sik yo ora duwe duit, HP. Ora peduli. Jenengan semerap wonten berita ana anak bacok ibuke dhewe gara-gara njaluk sepeda motor ora dituruti. Hah, semerap to berita iki nggih? Mong gara-gara Jawa Timur. Jawa Tengah. Gek ngapunten nyun sewu, gek anak-anak soli-soliha nek ora apik, nek anak ora apik wong tuane sing susah, entah di dunia maupun di akhirat. Nek anak apik tenggene donya wong tuane seneng napa mboten? Seneng. Makane anak titipno ning gone guru ngaji. Jenengan sing loman kali guru ngaji, sing loyal. Tenggene mriki wonten TPQ napa mboten? Wonten. SPP-nya berapa? Hah? Gratis. Gratis. Ya Allah. Masya Allah. Astagfirullah. Afdalud dzikri fa'lam annahu. Kesamen reken aku mayit ditahlili. Ya aja gratis, Bu, mesake gurune. Lho pancen ketentuannya gratis kok, jenengan harus mengerti. Wekdal riyaya gurune gawakno beras sak ton. Ben guru-guru ngaji niki makmur ngoten lho uripe, penak ngono lho. Nguruki lare-lare niki kan ya seneng. Mosok guru ngaji loro mek difatihah tok. Derek-derek wak guru loro Al-Fatihah. Derek-derek wak guru loro Al-Fatihah. Ya Allah, wali murid, wali santri cek medit-medite. Wayahe ana acara Maulid Nabi, biasanya nek tenggene Jawa Timur niku wonten tradisi tukar jajan. Dadi nek Maulid Nabi, lare-lare niku dikongkon nggawa jajan teko griya, mengko dikumpulne tenggene acara. Ngoten niku. Mriki nggih ngoten niku. Oh mboten? Wonten nggih? Nah, ono. Dadi anak-anak niku biasanya diparingi surat edaran, terus mantun ngoten digawa dikengken nggawa jajan tenggene panggen. Panggene acara. Dadi oleh surat edaran diparingaken tenggene mamae, "Ma, dapat surat edaran dari guru ngaji." "Apa, Nak?" Ditelok. "Oh, dikongkon nggawa jajan." Pas hari H, "Ma, mana jajannya, Ma?" Dibukane kulkas, dijupukno salak mendeli. Napa kok jenenge salak mendeli? Saking sepete. Semerap basa sepet. Sepet niku Hah? Kulit kambil. Sepet. Saking sepete, salak niku sampai ketika dipangan niku mendeli-mendeli. Mergo saking sepete, saking rasane ora kena dirasakno. Digawakno salak. "Iki, Nak,
Gak salah dibetok. Ma iki tok ma. Oh kurang tak? Kurang ma. Akhirnya dibuka no kulkas maneh. Dijupuk no duet. Semerap duet. Duet niku. Nak nak Jawa Timur jenenge juwet. Nak Magelang jenenge duet. Dijupuk no duet. Dengan semerap kan rasanya duet. Ya Allah, akhirnya anak budal mulut Nabi nggawa salak mendelik karo duet dibeto tenggene panggen TPQ. Gurune pinter, panganan sing enak-enak kekno gurune, sing ora enak kekno murite. Akhirnya pas wayahe sholawatan, ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika. Sebelah kiri orang maca sholawat mendelik kabeh. Sebelah kanan orang maca sholawat. Lapo nyekeli ilate karo takon kancane, ilatku werna apa? Mergo kakean mangan duet. Ngono iku gara-gara wong tuwa medhit. Tiang mriki loman-loman apa medhit-medhit? Loman nggih, Masya Allah, alhamdulillah. Coba. Tengene masjid mriki kan pasti wonten kotak infake to nggih? Masjid yang tidak ada kotak infaknya itu saya tahu di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Kula madosi kotak infak ora nemu blas, padahal masjidnya gede, tapi ora ono kotak infake. Nek nang Indonesia, masjidnya cilik kotak infake gede. Ngono iku ben jenengan ngisi. Kadang mek dilus-lus tok. Wih, cek gede nih. Ora diisi. Coba kula nderek tanglet jenengan nek ndelok kotak infak tenggene masjid, buka dompet, nang jero ana dhuwit 50.000 karo 2.000. Sing dilebokno ngono jare loman. Loman model apa? Sing loman kalih guru-gurune ben putra-putrine diparingi putra-putri ingkang saleh solihah. Soale napa? Nek anake apik bakal nyenengno wong tuane, ketika orang tuanya meninggal dunia dia akan mendoakan. Tapi nek anake elek, ngapunten nyuwun sewu, jenengan mati jam 7, jam 9 anak-anake wis padha tukaran rebutan warisan. Sampai diabadikan di sebuah lagu. Lamun wong tua keliru pine. Lah sampun ngantuk napa dereng? Ayo, lamun wong tua keliru pine. Alamat bakal getun. Wong tua nek keliru mimpi nang gone anak, kepengin anake kerja, nak, awakmu kerja nak. Gajine gede nak, tapi lali anak ora diajari ngaos jare halus. Anak ora diajari ngaji. Wong tua mimpine keliru, sing penting anake donya, awakmu kudu bahagia nang gone donya, gajimu kudu gede. Padahal bahagia itu ada dua, bahagia dunia dan juga bahagia keliru mimpine. Alamat bakal getun. Bakale getun. Wong tua loro kondur ing ngarsa pangeran. Ketika jenengan meninggal dunia, anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan. Nggih, makanya kula diiringi kali grupe, tapi kula nyuwun tolong jamaah jenengan tumut muni nggih. Lisane tumut umi-umi nggih. Niki lho. Napa? Basa halus e lambe. Congore jenengan niku. Tumut sholawatan aja meneng wae nggih. Padang bulan, padange kaya rina rembulane sing awe-awe. Padang bulan, padange kaya rina
sebo mengko sore kene tak critani kanggo sebo mengko sore monggo Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin lamun wong tua kliru mimpine alamat bakal keton burine lamun wong tua kliru mimpine alamat bakal keton burine wong tua loro kondor ing ngarsa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan Allahumma sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan bidawami mulkillahi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Sing ora tepuk tangan wis tak dungakno pokoke urip ngono ae. Tepuk tangan pisan Kas. Alhamdulillah. Sampun napa lanjut? Al jannatu mushtaqatun ila arbaati asos. Wonten mic malih mboten? Sing volumene ra dibanter. Telas suara kula. Cek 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 cek. Cek cek. Ono maneh mboten? Wonten suara kula. Cek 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 cek. Cek cek. Ampun dicilik nggih. Kesedot suarane kula. Mlebu rene kabeh. Dados ternyata surga itu merindukan beberapa orang. Al jannatu mushtaqatun ila arbaati asos. Sinten menika? Sing pertama talil Quran. Wong sing biasane maca Al-Qur'an. Derek tanglet jenengan sedina sewengi Al-Qur'an dicekel ping pinten? Ping pinten? Padahal ngapunten nek kepengin omahe ora suwung, semrap ora suwung. Suwung itu suwung ana wonge tapi kaya suwung. Suwung niku S uwu, S usu, W uwu, eng. Suwung.
Padahal nek kepengin omahe ora suwung, carane nawiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Wong tua sholat, anake maca Al-Qur'an. Jenengan sing bagian nyontoni ning gene anake. Nek kepengin anake ahli Qur'an lho nggih. Soale nek anake, nek wong tuane ora nguruki teng gene anake maca Al-Qur'an, dia tidak akan membaca Al-Qur'an. Nek wong tuane tidak memberikan kebiasaan membaca Al-Qur'an, dia tidak akan biasa membaca Al-Qur'an. Soalnya napa? Anak niku terpengaruh kali wong tuane. Tergantung bagaimana orang tuanya mendidiknya dan memberikan contoh. Kulo sering mengilustrasikan begini. Coba sekarang tangannya diangkat. Kabeh. Kabeh. Mantap. Sakniki setunggal mawon ora usah loro ngene. Oh, kabeh niku maksudnya tumut sedaya ngono lho. Ayo coba angkat tangannya, setunggal mawon, satu saja. Digerakkan pelan-pelan. Gerakannya jangan gini, memutar. Memutar nggih. Memutar. Lebih cepat. Dele nang janggote dhewe-dhewe. Janggote dhewe-dhewe. Dele nang janggote dhewe. Janggot. Kula ngomong napa? Janggot apa nyekele bathuk kabeh? Soale contone bathuk. Terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Jenengan ngomong tenggene anake, "Nak, ngaji, Nak. Nak, salat, Nak. Jamaah, Nak." Tapi ibuke isu awan bengi sing dicekel. Kira-kira anake salat napa mboten? Coba jenengan beri contoh. Pengen anake ngaji, ora usah dikandani. Nak ngaji, ora usah. Jenengan contohne mawon, langsung buka Al-Qur'an. Lah, kula niki isin. Lah bacaan Al-Qur'an kula kan mboten sami. Kados lare-lare. Nek arek-arek saniki kan pancen pinter-pinter nggih Bu nggih. Cilik-cilik wis hafal Al-Qur'an. Jenengan biyen lho, metode zaman dulu itu memang tidak secepat sekarang. Metode zaman biyen itu kan pelan-pelan. Alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Niku zaman biyen. Alif fathaten an, alif kasroten, alif domaten. Zaman saiki pun mboten wonten kaya ngono. Saiki ku metodene wis langsung cepet. Apa tak? Batak. Apa tak? Tapi kecil-kecil sudah bisa baca Al-Qur'an. Sudah terbukti. Cuman nek zaman biyen jenengan biasanya lulus sekolah, kadang ngono sing sampai wis rabi dereng hatam Al-Qur'an. Tapi pendampingan ustadz tetap berjalan. Lah arek saniki cilik wis hatam Al-Qur'an, munggah SMP, munggah SMA, wis ora tau ana sing gelem ngaji. Soale napa? Wis rumangsa iso. Alah, aku wis iso ngaji. Akhirnya napa? Al-Qur'an ora tau kecekel. Jenengan wong tuane bagian ngekeki contoh. Diwaca sak isone. Jenengan isone maca napa? Kulhu. Waca mawon kulhu. Buka Al-Qur'ane. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Walik maneh? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Walian maneh? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Engko anake pasti geleng-geleng. Ibuku lho. 2 menit iku wis entuk 5 lembar. Padahal sing diwaca kul. Menesuk diwaca maneh. Ternyata tiba-tiba jenengan maca Al-Qur'an, maca kulhu, Al-Qur'ane pas kuwalik. Tapi macane tetep lancar. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Diwalik maneh. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Anake tambah geleng-geleng. Ibuku lho, Al-Qur'an kuwalik lho iso maca. Padahal sing diwaca kulhu, tapi akan terekam di alam bawah sadar anak. Dekne bakal kilingan biyen ning omah iki. Ibu iku biasane ngerameni wacanan Al-Qur'an. Kok saiki wis ora ana sing maca Al-Qur'an, ibuke pun mboten wonten. Akhirnya dia yang membaca Al-Qur'an.
Dekne ngelakoni apik gara-gara wong tuane yo ngelakoni apik. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoke muni? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Ojo lali anak diajari maca Al-Qur'an. Jenengan terus cinta kali Al-Qur'an. Jenengan terus sayang kali Al-Qur'an. Al-Qur'an dicinta. Ayo kita cinta Al-Qur'an. Wong cinta niku nang ndi eling, Bu. Ngaku cinta kok nang ndi ora eling, ora tau diwaca. Nek wong cinta nang ndi eling. Dimanapun ada bayanganmu pun ada. Di setiap waktuku ada bayangmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi bakdone ngaos jenengan tambah sregep maca Al-Qur'ane. Niku sing pertama, siapa yang dirindukan surga? Ya menika sing penggaweane maca Al-Qur'an. Yang kedua, sapa wonge sing dirindukan dengan surga? Wahafidil lisan, ya menika sing biasane njaga lisane. Kadang kan awak dhewe niku gampang komen, Bu. Sak ketoke meripat di komen. Sak ketoke moto di komen. Ana wong liwat, wih cek lemune. Ana wong liwat, wih cek kurune. Ana manten sing wedok wayu, sing lanang wek. Niku basa Surabaya. Nek Surabaya niku mesti ana wene. Nek sogeh banget niku sogeh. Nek ayu banget niku wayu. Nek elek banget niku ana wong ndelok manten anyar sing wedok wayu, sing lanang welek di komen. Lah iya, ayune kaya ngono kok gelem karo garangan anyang-anyangen. Oh, sugih. Oh iya, pancene wong wedok niki ora penting nggih wajah nggih. Sing penting duwite. Ora apa-apa. Ngono ku bapak-bapak kudu ngerti tetekane, Pak. Kudu ngerti tengerane. Nak ana ibu-ibu kok penggaweane ngomel lae. Isu epek. Awan epek. Dalu epek. Paringi senengane. Napa? Duwe. Ana wong wedok kok kulinane ngomel. Ibu-ibu mriki biasane ngomelan apa mboten? Oh mboten nggih. Mboten. Nek wong wedok iku biasane ora ngomelan. Sing biasane kakean ngomong iku wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Bu, ayo ewangi aku wong lanang. Ayo. Sing biasane ngomelan iku wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Sing biasane omonge akeh niku wong lanang napa wong wedok? Wong lanang. Mangkane nek ana wong kok omonge akeh, biasane diarani lambe lanang. Lah bapak-bapak kudu ngerti tengerane. Nek ana ibu kok marah-marah terus. Malah Pak, iki mau wis diresiki kok ya dirusoni maneh. Aku ki pegel ngomong anak ket wingi, ket dalu ora sampeyan wangi, sampeyan enak. Aku pegel kabeh resik-resik omah. Iki lho Dek 1 juta. Walah ya wis ra apa-apa. Ibu-ibu mriki ana sing kaya ngono? Tak kula semerap kok. Wonge saiki gawe kodhong kuning. Pokoknya nek ora gawe kodhong kuning ya kodhong ijo. Nek ora kodhong ijo ya kodhong biru. Nek ora kodhong biru ya kodhong. Ora. Gak mboten. Nek wonge gawe kodhong ireng iku wonge baik hati dan tidak sombong. Pokoknya nek kula tanglet wonge gawe kodhong apa jawabane kuning. Ayo, wonge gawe kodhong apa? Ya ora takon. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sing dirindukan surga adalah orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an, talil Qur'an. Sing kedua, wong sing saged njaga lisan. Pancene abot, Bu, tapi nggih pelan-pelan. Orang bisa karena terbiasa. Wong apik niku bukan yang tidak pernah melakukan dosa. Orang baik itu orang yang pernah melakukan dosa, sadar itu salah, bertaubat dan berubah jadi lebih baik lagi. Itu namanya barokah.
Pun, lanjut. Siapa yang dirindukan surga? Nggih menika sing penggaweane ngekeki mangan wong sing keluwen. Semrap keluwen. Keluwen itu nak basa Magelang napa? Kalir. Sing temen kok ya. Lesu. Memberi makan orang yang kelesu. Lho jare lesu. Memberi makan orang yang keleson. Ana wong keluwen diparingi. Berarti jenengan niku uang sing dirindukan surga. Makane ngapunten Bu, nek ana wong fakir, nek ana wong miskin, apa maneh ana tanggane ora mampu, jenengan nek saged diparingi. Oh, minimal nggih. Jenengan kan mau ngisi kotak infak 50.000 ambek 2.000 sing dilebokno 2.000. Minimal jenengan masak diparingi, tanggane sing fakir diparingi. Tanggane sing miskin diparingi. Berarti jenengan adalah orang-orang yang dirindukan surga. Khususipun anak yatim. Kula niku remen nek misale ana acara santunan anak yatim biasane nek tenggene Jawa Timur niku wonten santunan anak yatim niku pas wekdal Muharram atau pas Ramadan. Oh, mriki nggih ngoten niku nggih. Dadi pas acara Muharram ana santunan anak yatim. Kula niku nate Bu wonten santunan anak yatim nggih. Jadi ono anak yatim niku dijereng dijejer. Lah nggih dijereng. Oh, nek dijereng niku dijemur nggih. Ya. Ono arek-arek yatim niku dijejer tenggene panggung. Terus neng gone nisor niku ono ibu-ibu antri. Kurang lebih jumlahnya 50, entah 40 atau 50, pokoknya wong akeh. Kula ningali seneng, alhamdulillah ya Allah, sing nyantuni wong anak yatim lho, akeh. Jenengan diitung ae, misalnya wong siji nyangoni piro, dipengno 50, kan lumayan nggih. Lare siji entuk piro. Ternyata Bu, sing nyangoni di antara wong 50 niku mek wong siji tok. Siji. Ayo muni tok, siji. Liyane lapo? Liyane mengusap kepala anak yatim. Mengusak-ngusak tok. Ngusak-ngusak. Loh, tapi kan mengusap kepala anak yatim kan sunah. Kita dianjurkan untuk mengusap kepala anak yatim. Ngapunten Bu, maksudnya itu menyayangi. Tapi yo sangono-no. Aja mung diusak-usak tok. Dadi kula nate semerap sing nyangoni mung setunggal. Liyane mau ngusek-ngusek tok. Anak yatim toto omah buka amplop. Alhamdulillah 50.000 ambek sira ngelu. Mergo kakean diusek-usek. Jenengan sayangi lare-lare yatim, anak-anak, fakir miskin. Berarti jenengan adalah orang-orang yang dirindukan surga. Mugi-mugi sing hadir mriki dadi ahli swarga kabeh. Napa malih tak tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli surga. Nek sida. Lah kira-kira sida napa mboten? Sida. Ngeten. Ciri-ciri ahli surga niku nglampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Sakniki kula nderek tanglet kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane karo HP-ne. Jenengan kathah pundi ngedalaken zakat mal ambek zakat mall. Ngoten niku ahli swarga nggih. Alhamdulillah, swarga kang pira. Disinilah pentingnya kula jenengan ayo aware, gadah wedi, duwe wedi nanggone Gusti. Soale nek wong kok wis ora duwe wedi nanggone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Dadi wong melarat epean utang gak nyauran. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu geleman. Ditinggal bojone kerja dadak ngompreng. Sopir aja nengah-nengah, mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo atine ora duwe wedi nanggone Gusti Allah. Arba'um min sa'adatil mar'i. Ngapunten. Dadi ana wong papat sing dirindukan surga.
Ada 4 orang yang dirindukan surga. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati ashos. Sinten menika wong sing biasane maca Al-Qur'an. Sing kedua, wong sing jaga lisan, jare niat ngaji ora dieling-eling. Wong sing jaga lisan, sing ketiga. Ya? Birrul walidain. Ora, sing penggaweane senengane nyangoni wong fakir, wong kelaparan. Sing keempat, wong sing poso Ramadan. Biasanya kan kadang ngono, wong pas wayahe Ramadan mokel. Mokel. Nah mriki basane mokel napa? Hah? Moka. Pas wayahe Ramadan moka. Sing biasane moka wong lanang apa wong wedok? Bu, ayo Bu, wong lanang ngono ayo. Sing biasane moka wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Kayak malah kadang-kadang ngapunten nggih nyun sewu. Kula niku pas wayahe Ramadan niku sering ana warung niku tiba-tiba dadi berukut. Dadi tertutup. Ketok sikile tok. Didelok ning jero tak intip sret dadakno ana bapak-bapak brengosen. Berarti sing biasane mokak wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Nek wong wedok niku mboten. Nek wong wedok niku poso. Dia menahan lapar. Menahan haus, tapi tidak menahan ngilokno wong. Tidak menahan amarah, ngamuk, marah-marah. Terus ibu-ibu mriki nggih ngoten niku? Nggih, tiange nggih dugi ten mriki. Dugi, wonge gawe kodhong apa? Sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Akeh sing gawe kodhong ireng. Jajal, kodhong ireng nang isor panggung apa ning dhuwur? Wong ning dhuwur panggung. Ning dhuwur panggung sing gawe kodhong ireng tetep mboten kula tok. Jajal, wonge sing lenggah apa sing ngadeg? Wonge sing lenggah apa sing ngadeg? Ora ana sing ngadeg no. Makanya nyun sewu sedaya Ramadan itu menahan lapar, menahan dahaga, menahan haus, tapi bukan hanya sekedar menahan itu, menahan segala hal yang dilarang oleh Allah. Misalnya kaya sing biasane ngilokne wong pas Ramadan diempet. Jenengan tahu biasanya di sebelum adzan subuh itu ada yang namanya imsak. Imsak kurang 5 menit. Imsak kurang 10 menit. Imsak itu artinya apa sih? Imsak itu amsaka yumsiku imsak. Artinya menahan. Nak basa Jawa nih ngempet. Itu sebenarnya bisa diartikan ngempet kurang 10 menit. Ngempet kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya ngempet. Berarti disuruh untuk menahan. Menahan apa? Menahan hal-hal sing elek. Diempet kabeh. Sing biasane muring-muring. Sing biasane ngomel-ngomel. Sing biasane nyelat wong. Mugi-mugi kula jenengan dadi wong apik kabeh. Sedone husnul khotimah kabeh. Soale mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet motone cowong. Mung tolat-toleh gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasul. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane metu. Diwulang zikir ora kawektu, lambene ndemble untune. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa 'indal hisab. Allahumma isyad syafi wa afiyantal mu'afi la shifa illa shifauka shifa'an la yughadiru saqaman wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Basa-basa kula pasti wonten sing boten sami kalih mriki. Kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supaya murid hasil